tandure wong sumilir tak ijo royo-royo duwe duit ning omah wae saiki duwe tapi ning omah duit iki iso metu kancane iki do ngumpul sampeyan yo kudu duit saiki nek duit rek sambat sing disambati moh tinggal lunga mesti duit rak yo aduh lanjut duit sampe telepon ngene mek piye iki utang oleh ora yo suwi-suwi ya, dulu. Loh, pas kayak ono es, anjel mbaknya menoleh lah. Wah, es seger ki. Lah emang seger lah, terus kenapa gak seger Pak Jalo? Ya dong, mau minta beli nggak? Minta raga dong, coba gak gelem raga tiara. Ya Allah, bu aku kayak aku nggak usah pol iki. Kayak Jalo kok nyamu nih kono kayak lu, ngombe es sih. Ya wes lah, pelit cetil mangan sore bisa. Doai. Ya wes Mbak, aku mau balik sih yo, wes sore. Kok cepet mending, gimana mampir dulu toh Arakmu tak aku perusi formal kae. Ya wes rano hati-hati namanya balik dhisik. Ya wes Mbak, aku balik sih yo. Assalamualaikum. Salam. Panas sih kaya kene. Sentra umum. Urip ning donya apa meneh ngerokok wis. Enake jengkang, jebul jengkol. Aduh. Payah nek gomblo iki kok. Kulit tepul aku pengen ngombe lho. Kayak ngombene ya. Ya wis dombe tapi aja dientekke nggarek sithik. Aku sik ngelak iki. Aku tak tinggal mlebu sik, tak ngising sik ketemu mulas. Duh. Seger, rapat dulu sih aku entek. Tak kira lah, tak apa. Ini gini tadi kucai metu meneh tinggal turunan sih. Sego putar saka WC wis kaya ngene paling penak iki. Kok iso iki gomblo ning kene turatur wae. Tangi. Dukos-kosan kene-kene iki tangi. Alah, wis tangi ngene, jegong kene. Segrepal Pak ngombe. Lah kok entek ombene iki popon kletak botol aku. Mau kon nurai sithik kok malah ditekke. Lah wong botol aku masak meneh tok dijaluk kulit tepol wong aku salit ra duwe tau ki lho. Ayo botol aku kene iki nek tuku barange ora nek ngisine nggo keran. Pak gratis kae ning keran ngono kae. Wis daripada kene ombe wis entek daripada kene ayo mending melu aku ayo tulisan. Yo saya era.
sik lah. Lah kowe iki nom-noman rak masuk koyo ngono ki kok. Bisa nom keselan yo wis rono, liren tapi aja suwi-suwi. Ya apa Ya aku minta. Lagi nganu lho. Paliran aku. Maaf ya. Balik. Ya lapor ini Mas. Pan. Tak dei pan. Lepo ke lah. Kae duwe cawo ya. Ngene kok. Blok, rene. Pak ning kono Pak opo kowe? Ya sik kesel aku wah. Sik delok. Bocah-bocah kayak jopo nih kono rame meni. Por si por ini. Piros. Piros. Kayak nopo toh kok rame-rame ket mau. Kae lho nggih meh doro lisan. Tapi yo piye yo ora semangat. Soalnya ora nombene. Ora nombene, ya wis nyotakai duit ke tuku es yo. Oke. Alhamdulillah. Yo wis ya, makasih ki lho. Yo ora ge tuku saiki. Yo siap. Balik. Ya. Masa balik. Dile, masa apa? Astagfirullahaladzim. Sampai aja kayak gitu tok balik. Aku arep tuku es karo jajan balik. Ya mesti ono to, ono piro? Tebak apa sih, Dik? Ya wis balik, aku dulu sing akeh es yo. Sak ceret nek ono karo jajan-jajan iki. Ya, dulu jelas ya. Sampe cukup. Oh iya cukup balik kuwi, cukup. Ya nyo. Wes no, korono. Jajane kok tak terke ya. Yo, Ya, jajane iki wes. matur nuwun lho. Duh, duitnya lali. Balik. Ya, ya. Balik. Ya. Piye, ono apa meneh? Iki lho Pak Lek, mau duitnya lali aku. Karo jajane meh tak gosisan iki lho. Soale solek meh do ngelih kene kono. Wis gowonen, go kabeh aku rak butuh duit. Jajane go kabeh ya. Ya wis tak angkut kabeh. Tapi bohong, bayar. Ya wis Pak Lek. Tak duit. Asem duitnya akeh, jajanmu sithik lele. Ya wis, son balik. Nggih. Tapi Yuk. Daripada tak dari koncoku, kita mandi gue.
Ya ngopo? Pi, Pak. Yo mau ngene. Nggih mang jajan ra. Ayam unggap-unggap dhewe ning kene. Lho ora ono kancane. Waduh. Jalur ra. Kira monggo. Oh, kesek ra. Wah. Awan-awan ngene iki ngombe es sama seger kok, Le. Mbak. Makane kuwi. Ah. Enak, Pak. Wala seger pole. Jajane ngene masangnya, Le. Oh, monggo. Sare wangi ngene rantek misake. Monggo, Pak. Lah kok iso ning kene dhewe, kene awan-awan kene ilang digondong medi kok piye cal kowe? Ora ono kancane aku banget bang golek kanca. Yo mau ngrewangi aku golek ramban le. Yo makane wedhusku, sapa ngerti kok kowe iso tak kayu anake. Lah aku ora ngerti, Pak. Sampeyan ngajak ket mau yo tak melu aku. Waduh. Wes wae. Aku tak terus wae misake wedhusku urung do buka wae. Oh nggih, Pak. Nggih. Nyantake dhewe ya. Nggih, pun. Salim lah. Lali pun nih kowe. Kowe main-main tak anu arek kapok. Woi, hati, Pak. Yo. Woi, maning jagal kowe le. Ora Main-main, aku lho, weh. Pak. Oh. Nek mangan enak-enak malah diganggu. Tapi itu apa le? Oh, rulisan, Pak. Oh. Panas-panas ini rulisan. Lah jeburannya apa le? Lah iki ditukoke goblok e. Kowe sapa? Goblok. Walah lagi mau ngoro bocah ning kono bingung BS karo jajan kae. Nanti apa ya? Nah, ada tekan dia bang unggap-unggap dhewe ning isor wet kene ning tanggul kae pinggir kali. Cepeturane cinta ini kan mau lho. Ning kono temenan. Temenan iki, Pak. Ayo parani yo. Parani jajal. Ayo parani. Oh, lah dapus Iki bocah iki, wah. Digolaki bocah ning ndi? Cahe. Oh, kae ayo. Didem sik. Sik. Enak ya.